kuwi duet karo sinden iki wis ora patut. Oh. Terus jarake sinden iki ora patut mergo wis diceluk Pake Karangasem. Oh, iya. Nek dhisik celuk Mase Karangasem ngono jek patut. Wis Pake Karangasem iki lugu lho lek mayang rasane neka-neka. Oh. Iya, maaf. Ora krasa e. Wah, iya. Tadi sinden ora entuk dijarake. Oh, iya. Aja nyontoh Pake Sawan. Lho, Pake Sawan. Ya. Ya, maka Mas, anu Mbak Diva. Nah, ya. Pakan Ya, minir Dok. Div. kata pakan Makan Nana pakarana Yan. Minir barang ayo tetek tatak tanggulan tanggon di pamengko cek kelas 3 SMA. Minir miring ya tuh. Oh, miring. Dadi larase iki setengah kenek setengah ora. Kuwi jenenge minir. Cara Blitar kowe keneke nyimbis ngono ya. Heeh. Miring lho keneke setengah kenek setengah ora. Dadi mek tutul-tutul netok ngono iki. Ayo Nduk, Div. Piyake kene radong terus. Apa? Pake Timasan ki sapa? Ya, Pake Timasan ki Pak Anom Surata. Heeh. Pake Gebang ki sapa? Pak Purbo Asmara. Pake Karangpandan almarhum Pak Mantep Sudarsono. Pake Karangasem awake dhewe. Pake Karangjati Joko Klenteng. Tak tonyo raimu Mbah Sukron iki Pake Karangjati. Tekan Joko Klenteng ora ya. Anu, sapa jenenge Kori, ayo Kor, dintene Kor. Digongke dilebokne kuda nyongklang. Nah iki jane tembang klasik ini iki. Arang-arang iso ngonekne. Heeh. Nanong. Iya Kor.
menika Pak sapa jenenge kuwi Pak Pardi. Pamunipun kalihipun sampun kula aturaken. Rumiyin duka taun pinten sampun nate nimbali kula. Ngono ya, Truk? Ya. Ngaku wis lali. Oh iya. Heeh. Bestun suwene. Heeh. Ya. Kalian anu Mas Gareng uga Bagong. Piye, Truk? Ki dalem sebelah ki mau sore mau yasinan. Oh, kirim donga. Heeh. Panjane Ibu Tarni. Kuwi nalika dina Kemis pagi kepungkur wis sedo. Oh, ngono. Ya. Nek ora kleru iki 3 dinane apa 7 dinane aku ora ngitung. Bakune sore mau dikirimi pandonga supaya panjane Bu Tarni ingkang sampun sedo nalika duk Kemis pagi kepengker dipun apura sedaya dosa lan kalepatanipun lan dipun ngapura dosanipun dipun tebihaken saking genining neraka wekasanipun cinaketaken kelawan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mila dalu menika nyuwun Fidyah Al-Fatihah kagem para-para ingkang tasih lenggah khususon arawahi Bu Tarni lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin nggih. Mugi mapan wonten kasuwarganing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sedo ingkang husnul khotimah. Amin. Lan keluarganipun menjane Bapak Sukadi dipun paringi kedabahan, keikhlasan. Ngono ya, Truk? Ya, Yo, nembang yo. heeh, ya. Aku kok rung krungu swara bawa kakung. Oh, ngono. Ya, ki saka Bilbet to saka Ibu Lajat nyuwun sesideman. Oh, sesi deman. Ya. Karyane Mbah Sukron nggih. Ya, ya. Monggo salah setunggal kula nyuwun bawanipun. Wiwitane. Ya, monggo Mas. Nah. Salah setunggal mboten ngarani kula. Nah. Enggak. Wiwitane anderek sang pekek priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung-yung Selendang kuning. Ya, coba. Selendang kuning Jos. kang saking Ukir. ukir Wis jenenge ya Minir. Ya. Heeh. Mbok Mas Yudi ki nembang. Ayo Mas Yudi. Lah, suara kurang permono. Ayo Mas. Iki kakakku zaman SMKN dhisik Mas Yudi. Ayo. Mas Yud. Biyen aku sing nglindungi ning Solo ki ya Mas Yudi kuwi. Ah, anggere arep diantemi wong mesti sing nglindungi ya Mas Yudi kuwi. Jo njarake adikku wong Blitar ngono kuwi. Kuwi mbiyen ning Solo asine ora sekolah dadi preman.
Swara. Wah, ya wis. Ayo, ngerong neh. Bisa dipaksa kowe tonyo raimu ngono. Iki galak lho dhisik. Pun kutuk nih. Lah ya. Iya. Oh alah. Swara Kurang pramana ning wasesa ngungrum angungrum marang bendara Yasu. Wis ora manut kowe wae, kok lek tekan ngendi-ngendi malah. Yasule Stya pijer ngincangake alis. Ayo kok dibacake tamane kendang karo diuncalke ning balungan. Nah, terus ditembangke anu sapa jenenge Putri. Nah, Putri sing sebelah Mbak Kori kae. Nah, terus wis tak tung gong. Jumeneng no. Nah, Mbak Putri ayo. Lebokno Mas. Ya, terus no ya. Terus sesideman. Demung loro gede-gede suarane kalah banter karo sarone gumbrek. Nah, wis jenenge semangat kok. Ya. Luwe becik. Luwe becik kelonono. Ayo. luwih becik panen bepisahan mritya sresnya mati samudana marang kulawarga garwalan dangdut ya ayo bagus anggono nah. Ya urip ana kita
bersama Nyu Kusuma Wardani. Ya profesional iki piye-piye ya pangka iso kompak. Heeh. Iki mau digawe grup campur aduk. Ono ya. Wijo Laras, heeh. SGI, ya. Hamong Rasa, Nyu Kusuma Wardani, ya. Santi Sari. Wis akeh ya. Ayo, nek sasi mulut, bakdo mulut ngono saiki dalang kemlintian jajal iki. Ngono kok. Anake ben-bengi iki live TikTok kae. Enggak iso kemelinti. Kebenet. Ana sing kebenet permanen. Ya. Jajal ngene iki. Ah sasi Agustus Surana bae. Saka mluwe dene. Lah iya, bojone kalunge emas ngono lek Pasura. Agustus no kalunge emas. Bareng sasi mulut bakdo mulut kalunge arit. Lah iya. Ayo Mega. Nah, Mega, ya Mega. Nganggo musik, Tru? Ya, nganggo musik. Ya. Di Supati Mancoro, ayo Mega, ya.
Tak kira ki mau aku nyawang pisanan karo awakmu ki tak kira di SMP apa SMA. Nggih, kula tasih SMP ya, nggih. Sekolah menengah pertama? Mboten. Lah apa? Sampun manak pisan. Oh sampun manak pisan. Tipise kaya ngono kuwi lek bayi ora rekoso. Mboten. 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 Mesti dikekrek mesti. Nggih, kula kekrek-krek. Lah, kuwi jenenge operasi kaisar. Sesar kok kaisar pripun? Lah ya doktere jenenge kaisar. Lah kok jenengan nggih ngertos? Domone. Aku ki weruh sadurunge winanah tunggale Kresna kok. Lah iya. Syukur-syukur. Anakmu wis umur pira? 1 tahun setengah. Iya. Aku Iya. Yo bapak yo bojone Mega iso takon bapake sapa lho. Ora di bojo to? Wek. nembe niki. Nembe tahun baru nggih. Dados janda baru. Oh, tahun baru Januari yang lalu. Nggih. Ngono lek Pripun? dadi rondo aja suwi-suwi lho. Lah ten napa? Enek sinden kuwi dadi rondo 2 tahun 3 tahun. Ngono iki ra iso nguyuh buntet tak marian. Napa nggih ta wonten niku? Ya sing tak dongane ndang entuk judune. Amin. Nah, entuk judune pengen duwe bojo apa? Napa nggih? Enek pengusaha, enek pegawai negeri, enek pajak, enek dalang, enek dagelan, enek pemusik. Milih ndi? Kula pokok sing anu wong sing sukses mawon. Wah sing sukses. Nggih. Bagaimanapun juga lek wong wedok kuwi pengen duweni seorang suami iki sing uripe wis temata ya, Nduk. Nggih, sing tanggung jawab. Sing tanggung jawab. Nggih. Tak dongak-dongane muga-muga ndang entuk. Rondo iki kalau mongso nek kesuwen ndak dadi Napa? rasanane bocah-bocah kuwi lho. Kok suarane kodok. Lah iya. Anu, arep nembang apa, Nduk? Iki pamundhute wis entek. Nggih. Pamundhute wis entek. Saka sing di omah ya wis katur. Saka penjane Pak Pardi ya wis katur Klampok Singosari. Nah, saiki seneng momo sing nganggo campur sari utawa musik. Nggih, Kusuma Wijaya mawon nggih. Weh, Kusuma Wijaya nggih. Cah penataran kok. Penataran. Oh, cedake candi ngono. Nggih. Kadang kula nggih dados candi meneng. Weh, meneng ae sing obah sing lanang. Tegese obah ki tegese nyambut gawe ngono lho. Kula pun lali lho niku. Hah? Kula pun lali. Lali apane? Maksudnya kowe meneng bae iki ning omah ngopeni anak sing nyambut gawe kuwi bojomu ngono lho. Lho kan kula mboten gadah bojo. Dhisik. Oh nggih. Wah, wangel jaman tak. Ora jaraki aku mek omong. Beda. Jarak karo omong lek jaraki dijak. Aku nyawang we ora kok. Aku nyawang we ora. Ya mung serat-serat ngono tok mean. Sak brebetan ngono tok. Mergo apa? Nyawang wong wedok nek dudu mukrime. Kuwi nek kliwat sak menit utawa sak kedepan kuwi wis haram. Haram nggih. Heeh. Nggih. Lah, Lah aku nyawang wedok mak serat ngono ya wis. tapi peng nggih. Loh, lek peng ra apa-apa. Sementing kan ora nganti sak kedepan. Iya. Ya. Kusuma Wijaya ya. Yo, musiknya Mega. Lenging mekar lan semi puspita ing taman sari. Lem
Mega. Nggih, dalem. Besok tanggapan ora kowe? Pripun? Mboten. Ya itu Nggih. melu ning Solo. Enten Engko apa? arep tak jodhokne karo Lurahe Yoga Dwijalaras Indonesia. Sinten? Mas Muhammad Saifullah utawa Mas Mahmud. Sing pundi niku? Wonge modele cilik kaya kowe dadi soleh anak-anake sak botol lakuan. Dados minion aku. Aku iki senengane golekne jodoh wong-wong ngono kuwi. Nggih. Iya. Misakne wong ya dadi duda wis suwe kok Lurah Yoga Dwijalaras Indonesia. Yo menawa jodoh timbang. Tasik enem napa pun sepuh niku? Lah ora sampe mikir perkara enom karo tuwa. Yo cek enom mung sak umure sak Sinten? Daryanto kuwi. Barakane Daryanto sing gender kuwi lho. Pade niku konan. Apa ya? Oh, sandure ya. Loh, Ya ora pada sandure sithik ora. Nek ora ya sangisore sekilan lah dadi. Dhuwure ta niku. Ayo Mbak Putri karo Diva. Ya Mbak Putri karo Diva. Ya, iya. Arep neng Solo tenan iki Diva sajae kes kenceng. Nggone pengen dadi mahasiswi Universitas 11-12. 11 Maret. Ya. Ayo berdiri Mbak Putri Bapak Nduk Diva. Lagune apa manut? Nah. Kok wis ora ana pamundhut. Karek manut karo karepe sinden ya, Truk. Ya coba kaya ngopo. Napa lagune Nduk Diva karo Nduk Putri? Nggih Pak Karanganya. Pak Karangasem. Cuma aku dek gedeng aku. Ya. Nek ulang tahun Mbak Yuneipi ora ngadu apa piye ngono. Ya Allah. Iya. Ini ora perlu ngadu apa-apa sing dongane bakas waras kabeh. Sementing ya, Pak. sehat. Mergane tanggapane mboten nate prei. Brai. Mulut itu rasa kemlinti ya. Nggih. Nah ya semangka enek lumaku lumintu. Lagune apa Mbak Put arep Diva? Ayang-ayang mawon. Ayang-ayang. Maka ayang-ayang. Ya coba kayak apa?
Dinu Pondok Ungu Jakarta tasih monitor Mbah Nuwun. Warung Tomboluwe Cikarang Jawa Barat. Mas kowe Mbah Harasim wis jam 3. Masa? Ya, iya. Sowan ana ngabi antarane Bapak Semar. Ya.